tak nyuwun sing pamuganti iki rada rene. Ya disepati sik ta oh. Walah. Ayo disepati. Widyawandu. Iki bulan apa ya? Oktober. Bere apa ya? Berpasangan. Ayo. Jur. Anggene bocah rada bagus. Do geger. Sing mau ndi mau? Wes kujur. Lanjut. Ya. Iya. Anana bajaye abadi kekeina. Abadia abadi kekeikun. Abadi good. Abadi. Anana bajaye. Keina. Abadia. Jamuk bojone wewe. Lek cincin aja diwon-diwon. Kelakon kowe engko. Kelakon diulek kowe engko tenan. Ya ra jeblok ora. Wis. Lanjut. Nggone sapa kok mbok deroyo. Hiyo
asline. Wis. Ketok asline. Malah do gila. Wis. Sing urung kuwi. Saya. Iki San. Bocahmu malah nyandi ya, Pak. San, wong ayu kene nak. Loh, jabang. Kuwi nggone sapa? Nggone tukang kerja. Iya. Kakek bocah iki karek siti kata ya. Lanjut. Ya, karek sini ya. Ya sing alus to, wong wadon ki matur sing alus. Ya. Wadon urung dadi, agek setengah mateng. Ayo. Lanjut. Ayo, kayak mikir. Sabda pade tarani. Bali. Remuk wis ajur kabeh. Diperkosa bareng-bareng. Matur sembah nuwun Pak Doni. Jan elok. Menawi kula Deborah, Samsat, karo Jeje nguri-uri budaya dhewe ora perlu isin. nggih mboten. Mergo budayane endah iki saka awake dhewe sing kudu sing nguri-uri. Leres. Lho ngono. Matur sembah nuwun. Mbok menawi anggene kula kalian adik-adik kula Iya, wis nah. gegojekan radi keladuk kirang duga nyuwun agunging samudra pangaksami. Wong Jawa ki ngono. Nggih kedah mekaten ini tadi hanya sekedar hiburan, Iya. tidak ada niat dan tujuan tertentu. Nggih, daripada tetek turut dalan dadi sampah masyarakat, luwih becik golek rezeki sing halal lan barokah. Karo nguri budayane dhewe. Nggih, jenengan ora ngerti grupe to, Pak? Kok disebutke jenenge wae. Ya sapa? Widyawandu Boyolali. Iya idumu piknik. Lah witekno. Alon-alon wae iso. Nggih. Widyawati. Widyawandu. Widyawandu. Nek Widyawati ki arep nyukur adikku. Widyawandu Boyolali. Boyolali. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Apa nih? Oh Helmnya belekke. Pak, niki Nggih. tak ganti helm. Karena apa? Apa? Ini adalah suatu pembuktian. Nak pun copot kabeh, niki copot, iki copot, iki copot, tidak lupa kodratnya sebagai laki-laki. Waduh, Ngoten. tepuk tangan. Kali satu lagi. Apa meneh? Eneng kono mau wis dilokke. Heeh. Bancine teko. Kono mau. Nggih. Terus kowe piye? Diklarifikasi sik. Sik Mbak. Piye? Gabusmu modot. Susu kok iso disek. Susu Lah kok witekno wong ya wedok rung dadi ya. Iya. Perlu diklarifikasi. Di dunia ini tidak ada jenis kelamin banci, itu tidak ada. Tidak ada. Adanya hanya laki-laki dan perempuan. Tapi di realita kehidupan nyata ada laki-laki yang feminim kados kula kalian adik-adik kula dan ada perempuan yang tomboy. Mbak menawi Bapak Ibu semua merangguli atau menemui orang seperti itu, jangan kau cemooh, jangan kau caci maki. Dukunglah dia untuk mencari rezeki kanthi halal berkah lan barokah. Tepuk tangan. Hidup Banci. Oh, Paci. Iya, sip. Matur sembah nuwun, Oke. adik-adik kersane istirahat, Nah, mengke bener. lanjut goyang malih nggih. Sip. Soal wun. Sembah nuwun. Lah ya ngono kuwi iki lek ndonga sik. Lungguh sik sing penak lungguh.